Durung suwe anggonku kancik ana ing tepis wiringing negara Ngamarta. Dadak dipapak ana satriya bagus gagah perkusa. Dadane nyemromong, "He. Sliramu satriya saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu?" Mara kage matura. Ana Wadyabala segelar sepapan. Dampyak-dampyak liwat dalan kene pating terucup tombake kaya jati ngarang pating begar payunge kaya jamur barat. Wadyabala saka ngendi? Ladyalah. Takoni durung jawab, ngical wicara males pitakon. Jamak lumrah ketemu ana ing papan lebu dada tak ongkek gulumaja nganti kepatenaran. Gedhe sujanane satriya. Iya. Yen sliramu takon wong kaya aku, ya aku Tumenggung Mangkuraja. Tumenggung Mangkuraja dasar kepara nyata. Keseting Ratu Gustiku Sang Prabu Kombangolati saka negara Jenangpura. Bali takon sliramu sapa? Ya aku Raden Gatutkaca ang dadi namaku. Latalah Gatutkaca ya. Ana wigati apa kancik ana ing tepis wiringing negara Ngamarta kene. Inggih. Plakotang terus terang blaka suta iki dina aku ngembun dawuhing Ratu Gustiku. Kinen iki dina aku kautus mboyongi Dewi Bratajaya. Sliramu apa ora ngerti pawarta? Sliramu apa ku ora krungu kabar? Yen to Dewi Bratajaya wis kawengku dening Paman Permadi ya Paman Taranggana. Wis ngerti yen pancen Bratajaya wis kawengku dening panengah Pandhawa. Nanging iki dina dawuh Ratu Gustiku bisa ora bisa kudu diboyong. Yen kaya mangkono sliramu ora ana gawe ndolek gawe, ora ana perkara ndheder perkara, pancen tak nyati tak kajati. Yen iki dina wong negara Ngamarta ora maringake Dewi Bratajaya, bakal tak rusak kananing negara. Apa abamu? Sliramu bisa mboyong Dewi Bratajaya, waton bisa nglangkai batangi Gatutkaca. Ladyalah. Parat
Kladuk aturmu kladuk ucapmu. Kaya bisa ndat wesi abang, mutung wesi gligen. Kaya sacengkang kandeli kulitmu kok bisa mletik tanpa sutang mabur tanpa lar. Nanging durung karuan yen bisa ngrajangin. Gatotkaca, yen pancen sliramu digdaya margage, rapalen sakabeh aji jaya kawijayanmu, kumlawe tanganku nibani ndasmu gak merapat sembah lamaanmu. Ora usah ngucap tampano tanganku. Awas, awas. Adalah. Kurang ajar. Waduh. Tuh. Pendara punakawan barek punakawane. Ayo Ki. Biasane iki. Kok sawangane wong iki rek. Mbok kira aku gak wani. Awas. Kapok kon tak mut kon. Gatotkaca, aja nawaran. Ayo perang tanding kelawan aku. Ora usah kan ucap. Yo. Parat atut. Oh. Totok dadamu. Oh. Aduh. Saut, ayo, waduh,
kira aku tiba sepisan terus tinggal gelandang colong mlayu. Duduk wong-wongane. Senajan Gatotkaca uga kaya mangkono ayo maju leganing atiku. Yo. Cocok dadam. Oh. Aduh. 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 Kurang ajar. Aduh. Iya. Kawan kurang ajar kan. Kawan Pakmu jenilan Pakmu duwe kula wonten dawuh Ndara. Kula wonten dawuh, Bos. Klemak-klemek sawangane Gatotkaca klemar-klemer lho, dadak miyatani kula kawan. Lho jenengan niku dereng ngertos kadigdayane Ndara kula Gatotkaca. Nggih, No. Niku cek dereng niku. Lho. Kaya ngono niku gorong. Dereng. Niku dereng napa-napa. Mangke nek pun Ndara kula Gatotkaca pinanggi pepet nika mancat bumi melesat dirgantara ngrapal ajine aji apituwi. Lho, Gatotkaca duweni aji apituwi nggih. Aji apituwi niku kadigdayane yen dirapal badane niki sarwa waja. Lho, ngoten lho. Wonten sing ngarani sirahe niki kenong. Ngoten niku. Wonten sing ngarani niki bokonge niku lumpang kentheng. Wonten sing mastani malih niku derijine gunting pernitis.
Wonten sing mastani malih niku epek-epek pacul bentering. Pacul bentering. Iya. Ana sing ngarani maneh ku oyone ku ana sing ngarani ya banyu aqua, ya ana ngarani bir bintang. Oh ngono. Jare sapa? Ya jare sopir-sopir iku. Kon niku dadi kaya mangkunu kadigdayane. Gatotkaca nggih. Nggih. Pramila panjenengan nika kedatos-atos nun. Awit ndara kula menika satriya ingkang digdaya. Alitipun nate dados jagoning dewa. Inggih menika ndara kula Gatotkaca kala wau. Lat dalah wis aja nyilikno atine Bendara. Nggunggung musuh kene. Kula kok ngalitaken manah panjenengan nggunggung mungsuh menika mboten. Kula sanjang menika napa ingkang wontenipun? Nggih non, kula niki sakdermi punakawan. Pono niku cetha kawan niku kanca. Wonten klirah-klirune Bendara, punakawan ingkang ngengetaken. Lho ngoten lho. Wis. Mundur. Wis gak kena dilingno cak angel. Ndarane mamula lak mamula wis gak atik ngeling-elingno. Lah ya apa ndu? Wong penggaweane are. Lah iya wis kene cak ndusel. Apa ndusel? Adem dingin. Wo kon niku kudu tak rangkul kon cak ndani yo ngono wis. Hei, sahae Gatotkaca. Aja aken sumbar, aja aken swara. Gelem balik apa ora? Ora gelem balik kelakon balimu bali arat. Lat dalah. Aja kladuk Gatotkaca, tunggun dalem sawetara. Apa arep mak tunggu? Ayo kacarita mangkono. Pancakara Bandawalawati inggih menika tumenggung mangku praja kaliyan Sang Raden Gatotkaca. Ing mriku kedengser sang tumenggung mangku praja mundur sawetawis nanging boten mundur kalah ning mundurira mundur tata-tata rumaos wirang jroning batine kedengser kaliyan Gatotkaca. Dasar watake wong sabrang ora kuat ngengregardaning kanapson mlero-mlero mriwate keret-keret untune kaya wesi mari den grenda beber kuanene dungkap katuranggane tandangi gintra sajak kaya banteng keslempet pelor awas op. Iya dalah. Genah-genah ya. Kepreset hutan aja nih kan itu. Dalah Gatotkaca aja nawaran ayo durung mundur semono uga Gatotkaca iya nek mang kena mbok dugang kena mbok debang kena mbok jotos maring Rapalaji jaya kawijayan kumaring Rapalaji jaya kasantikaku kagih jajalem
sadhuren jotosen. Ayo. Awas sing hati-hati ya, iki lho. Tambah sehat, tambah kuat, tambah ruso. Sungkan teko ngarep karo mungkur. Gak oleh lho. Karo mungkur gak oleh. Aduh, sapa mara dodo. Yo, bagus. Oh. Gendong sing tak endit yen kalah karo Gatotkaca. Tetlok. Iya, salah. Sang Raden Gatotkaca mancat bumi melesat dhateng Dirgantara ngrapal ajina Aji Apituwi. Aji Apituwi yen dipun rapal badanna rumangsa sarwa waja pating kemreket pating kemrincing kaya penjalin salatun kentendang samirana kreket kreket kerinci Gatotkaca pinaringan dewa trumpah madu kacerma daya dayane trumpah madu kacerma yen ngungkulana pendhita tapa dadi tawar ngungkulana gunung angker dadi lan taware Gatotkaca pinaringan dewa sampun renda timang kencana daya dayane yen munggah wonten ing gegana timbang kanthi pas
yen dhuwur aja nganti kedhuwuren yen cendhek aja nganti kecendheken ditimbang kanthi pas kangge inggih menika sampun renda timang kencana Gatotkaca pinaringan dewa sabuk cindhe puspita sabuk tali cindhe puspita kembang Gatotkaca kembange Pandhawa ya jagoning dewa Suralaya Lepya Purwa Duksena Lepya lali Purwa wiwitan Deksina wekasan lali sanak lali kadang lali mentra pramili tandange Gatotkaca beda yen ana ing darat kasatriya yen ana ing dirgantara kaya bedhek den ece iblis awas tak joki pacul penting pedhot garitamu gak weruh jawane Ladalah Gatotkaca ngamek tambuh saka dirgantara ayo mudhuna munggah papan pengawang-awang mudhuna papan jembar yen sliramu ora wani mudhun nyata yen sliramu satriya sing jerih wedi getih awas tak joki aja endo sing ati-ati Guru mundur maju maneh
kadya yen ana kongkonan dawing risang sinara nata kacarita mangono Sang Raden Gatotkaca Pancakara kaliyan inggih menika Sang Tumenggung Mangkupraja ing mingku mundur sawetawis Sang Raden Gatotkaca kok mundur kala menika mboten dasar Gatotkaca menika putra pendalungan tegesipun Rama Jawa Ibu Buta sejarah Pringgondani sin negaraning buta negari Pringgondani tasik kathah butanipun ana lurahe buta ana carike buta ana RT RW ne buta kawulane ya buta kabeh senajan ana wong duwe gawe wonten ing negari Pringgondani sing duwe gawe ya buta senajan tiyang duwe gawe nanggap wayang sing ditanggap wayange buta kabeh panjake buta sindene ya sinden buta wedok dalange satriya bagus gagah perkusa ing mriku ngetingalaken daya kadigdayane ngetingalaken siunge kumelap mawa wisa ing mriku eling jamaning buta Pringgondani kali sumbar awas tak gigit pedhot bulumu gak weruh jawane apa sih Cak kok celak-celuk ae ndarane matek matek iya aduh sumbare kak koyok-koyok Cak diapakno iku mang digigit karo Ndara Gatotkaca mamula lak mamula Ndara Gatotkaca iku nek wis kadung kepepet ngono ya nggigit ngrikiti barang Cak lambemu niku padakno apa ae niku. Lah terus, ya ayo digawa mulih dipendhem ana duwe wis kathik dipendhem. Gelendangno tengah dalan kuwi wis. Wong modelan ngene iki batang asu ya gak arep kok, Cak. Oh lambemu niku. Iya asu lho gak arep mangan batang model ngene iki. Allah taala wah. Wadyabala wah iki kaya ngopo iki?
mbangono nete kreta manik maya ngayatana jemaring Maragana sikra lumempassing jemparing Allah punuan puno kawan Pak Mujenilan Pak Mundu nggih kula wonten dawuh to waduh tumenggung mangku praja iku mau njebablah depani Bantala inggih leres menggah menapa ingkang dados dawuh paduka kena ngapa punuan niku wau perang tanding kaliyan Ndara kula Gatotkaca lah niki Wadyabala niku wau sampun kancik wonten tepis wiringing negari Ngamarta lajeng dipapak Ndara kula Gatotkaca lah kandhaning Ndara kula Gatotkaca niku wau wong njaba ora oleh mlebu wong jero ora oleh metu ha mila niku ndadosaken peperangan lah malih nyata yen to negari inggih menika Jenangpura sami kalian ndeder perkara kalian tiyang negari Ngamarta ladalah dadi iki dina Gatotkaca sing mateni tumenggung Mangkupraja nggih leres yen kaya mangkono iki patih ya agul-aguling negara Jenangpura Gatotkaca aku sing bakal maju bakal mungkasi nyawamu Gatotkaca netra kocak ngondah randir itep nyomang ngocokro berbababang lir pindo kembang warawaribang berbababang lir pindo kembang warawaribang latalah Gatotkaca kadangi tuwa ya aku Raden Antareja latalah aku ndolek Gatotkaca marah kepethuk Antareja apa kang dadi karepmu iki dina aku bakal mlebu ana ing negara Ngamarta saperlu ambayongi Dewi Bharatajaya bakal dipalakrama kelawan ratu Gustiku ayo ora usah ndadak kakean ucap iki dina langka ana bathange Antaraja lakon sliramu bisa mboyong Dewi Bharatajaya latalah kurang ajar kumlawi tanganku nibane ndasmu gak merapat sembah glamanmu ora usah kakean ucap awas latalah Sarang
alon dhisik adalah ngger anak muridku Sang Patih Baraja Wasesa kawula nuninggih Kanjeng Rama Panembahan kenging menapa paduka kok nyegah anggen kula Pancakara kula mrika dereng kawon kalian tiyang negari Ngamarta iya pun Rama mangerteni nanging iki duduk mungsumu ngger ora bakal sliramu bisa menang klawan wong negara Ngamarta. Mula iki dina sing bakal ngarampungi perkara Kanjeng Rama. Panembahan ya aku. Mula iki dina sliramu tak aturi bali ana negara, pasrahno perkara iki karo aku. Lah dalah inggih yen kados mekaten ingkang atos-atos Rama Panembahan. Kacarita mangkono ingkang lajeng inggih menika Begawan Bremana Dewa ing mriku warsa peperangan nanging kok diserananing adu tosing balung kekenging kulit menika mboten senajan to pandhita Apaes Yaksa sakiri suta gedene nanging ing mriku anggadhahi kadigdayan ingkang linangkung angrapal aji japa mantrane ngeningaken ciptane ing mriku ngrapal aji petak glap pengampar wauta mangkono Sang Raden Gatotkaca kaliyan Sang Raden Antareja kenging dayaning aji petak glap pengampar saknalika mlesat tambuh parane Antalah yo. Apa maneh?
Ngamarta tak petaki melesat tambuh warani yen kaya mangkono aku bakal mebu ana ing kraton negara Ngamarta bakal tak lamar Dewi Bratajaya.